multi level, multi level marketing. Terus yang tunggal itu bayar bose 500 ribu, makanya mencari anak buah kalian. Anak buah kalian setor 500 ribu, terus makanya single anak buah kancal uang 400 ribu, 500 tambah 500 1 juta, tapi angsal 400 ribu, yang 600 ribu kami bulan, terus mau ngisor terus. Dan itu namanya multi level marketing. Dan itu nak jaman kalian wonten enten umum dari wonten, dari wonten model beli beli batu semata. Dan itu nak ten basel masael ten rembukan para kiai. Niku tipun hukumi haram. Soalnya niku sing kari pesan kakak lah. Konstan duwe sing bisa boleh wong meneh kan. Jadi duwe ngisore boleh wong meneh. Jadi duwe malah ono sing mau siji kan boleh wong satu. Untuk diminta kan. Sing dhuwure bose lho sing kudu dilakak. Lah kok sing cara pesan iso boleh wong. Dudu ra ana mana. Lah niku rembakan dipun sepakati niku boten angsal. Sampun pun kelaku pun kadah ingkang kelampahan. Malah kadang rencana-rencana lulus pesantren itu katon mereka itu boten pahala. Boten dijelaskan detail itu ada boten pahala. Dan itu dipun boten saking kesepakatan.